Bismillahirrahmanirrahim. Far'un ay hadza far'un utawi iki iku ana pang atau cabang. Qala ngendika sapa al-Barawi Imam Barawi walladzi utawi qaul naqalau kanukil ing alladzi sapa Sayyidi Said Abdul Wahhab Asy'arani Anis Subki saking Imam Subki anna ammahu iku sak temene paman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Aba Thalibin ya rupane Aba Thalib atau Abu Thalib bada antufiya ing dalem sause entah sedo sapa Abu Thalib ahya iku nguripake hu ing Abu Thalib Allahu sapa Gusti Allah taala wa amanalan iman atau beriman sapa Abu Thalib bin Nabi klan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti paman Kanjeng Nabi termasuk tiang ingkang beriman dateng Kanjeng Nabi. Saksanipun Gusti Allah nguripake malih napa Abu Thalib dados yang beriman.